Sugeng enjang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sithik-sithik lho, Tan. Sithik ae lho. Berjumpa lagi di konten Mbah Yi. Iki mah ape mulai sarapan sik, Bu? Ngono. Soale ning omah ya ora ndek apa-apa ya. Jadi tekan omah kok karek melanjutkan kontene. Ayo Bu golek sarapan nggone Mbah Bi. Ayo. Biyure Kinara. Tak kancing-kancingnya tak gowo. Sek. Iya maksudnya omahe dikancing, kancingnya iki lho tak gowo, sik tak mateni lampu. Tak kira mekan jebule kena cahaya matahari. Aku ana setan. Tak sengkletle. Sing jero tak. Nah, itu tak. Wis komatin rene. Napa? Oh, bersih. Saiki dinane apa leh Rebo? Rebo berarti engko numpak pesawat terus tekan kene Kemis bengi ngono pemirsa. Jarene ape dijemput anu wong ruwet tok. Mbah Waras dek geneng Tan. Mbah Waras dek geneng Tan metu pinggir lho. Metu pinggir, Dok. Gone Rara. Metu pinggir, Dok. Oh, gone Mas Beni bakul apa jenenge? LPG kan buka ya. Engko dilanjut ning omah. Pokoke sak urunge mantuk. Boleh godhong telone Mbah Ju. Sak. Amit. Nggih, Amit. Tuku sarapan ngene Mbah Bi. Bapaknya rumahnya. Iya itu lho kono. Wes sak dulur Tan ngene iki. Ya kae Mbah. Bae. Bae Rara. Ayame anu dek ditaleni plastik. Ayo. Wes selesai tuku sarapan gone mami. Ayo Bu, ayo engko nek gak keduman ngono. Angga. Sampun, Babi. Nggih sampun, sego pecel kalih lontong. Dinggo nek gaungan piye jere. Bismillah uman esuk. Gak uman ya engko ning omah ngecepke sego ya, Dek. Nek gak ya tumbas ning gone sing ning dalan ki sapa jenenge Pak Pras Setyo. Nek gak uman ya engko tumbas ning Bu Wartono. Apa Intan senenge ning gone Mbah Biak. Oh, ning kono ya nek omah. Ya antar enak lah. Malah banterin aku necah. Saya ada. Nang sarapan yuk selak kecer iku lho blenyet. Ibu lontong kok, Dok. Lontong sayur pemirsa. Ayo baca doa ya. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana fima
Resetana lagi nak ada benar. Amin. Betul. Pelan-pelan ya. Siap. Soalnya apa? Engko nek ke susu-susu keselak. Paling makin kan rene to. Bersih-bersih to. Ketriko. Sayur tawar. Utawa sayur gori. Nang konom. Alon oleh sakmono kae. Kebiasaan pemirsa entane kudu alon-alon nek ngandani. Kadang mbok kilap mbok lali, kok kebiasaane ngono kan. Seleng-seleng. Ngene. Cocoknya nek nggo sing wong mubeng-mubeng ngono makne seger. Top. Terus tenan. Tak kowe tok ning. Tak kowe tok ning ngene lho. Bola kengko PR itu buat kita. Apa? Triko. Nggak pamane bunda sik ning gurim. Kemudian Intan yang nunggu dimbahi kok di ini deh. Aku kan sedino resik-resik pemirsa. Maksudnya yang gurih lah. Nyoba sedino maksudnya kok aku umuk banget. Resik-resik, nduk. Repa kan apa jenenge? Awake kesel bubuk. Awak mesti nunggu dimbahi. Jadi ning ngisore mbahi ngono Dik Dewi cek ning gurih ngurusi Pak Oto. Terus wis bar kok Dik Dewi ngarep. Kok Dik Dewi kaya menggurih genten aku ngono. Ya gentenan terus ha. Kanca ngobrol. Mbah iki soalnya mersane HP ngono kuwi. Roh iki ndik mangene iki ngene lho, aku malah gumroh iki diceritani sik. Pelanggan. Riko, dek bengi repasing di dengan mbak, mak meneng mah depan ayo. Nah. Nek kaya aku iki bengi-bengi mlebu omahe Mbak Indah ngarep kuwi ijik rontok enek merinding wedi ngono. Apa? Intan biasa ya pemirsa. Pamane mantuk kok kene bengi urung dikakno lampune ngono kuwi ya, mbek tak lirik pemirsa. Dek sedahe ngono kuwi ngono pemirsa. Yo mlebu biasa dikakno lampune, cendela ditutupi, wis. Lampune tak kakno Bu. Nah aku mesti njaluk aku diter lah. Aku digolekno tambahan apa ning omah. Iki langsung ditutupi kabeh pintune. Kok tak kasur ditoto Intan. Kita langsung pulang. Nek ini sarapan nanti ayam pemirsa sih. Aku gak di gerigeni ngono lho, gak diceriseni. Enggak masak, Bu, enggak masak. Nek sarapan ku ndek santai karek awan ku ndek ngosek. Mbok sing kon njaluk apa? Bu, ayo. Hele. Engko Intan pengen apa, Nduk? Tak tahu internet. Enggak tahu.
garing sayur asem Nah. terus sayur gambas Ya. wah sayur apa gitu Kau punya apa itu? gas Gas. punya emak alhamdulillah habis pemirsa. Hmm. Gul habis bungkusnya doang jadi ya Oke. Kau pangan. enggak mau Anu mau. tawel mau Ah. dah Ya. atau tadi babi winu Hmm. oh Hmm. Anak jerena anak karbu lagi. Gak oleh kakek. iya maksudnya kan tepung-tepungan kan karbo nasi yo yo gimana dok Karbo. nek lek bakul wedhus kuwi lek kardi nek tepung ki kardu bakul bakso yo kardi Pak Bundan Tak. Pak Bundan jenenge kardi Caci. tak katanya ya buat habis Hmm. maknyus pemirsa alhamdulillah lah ya kemarin ada yang tanya tutorialnya Bu kayak kerupuk gendar sudah pernah gitu pemirsa nanti kemarin ada yang Bu jangan kerupuk gendar terus Bu yang lain aku enak sego-sego ya tak gawe wes tak ngene ae kanu nintan seneh yo ya Allah prayer bokone bokong ibu kudungku ki mbah ning ndi ki mang iki njukuk neh Ini kamar. rambutnya senjak Bu. bak Ini kamar. iya sebenarnya mang Kami ndek beli ndek bengi dikasih Pak Lurah pemirsa terus ya betul. di prayer karo Repa ki mang terus enek sego ndek ini masak padha ra dimam di kulkas aku eman-eman yo tak gawe iya iku dulang ibu nyekel iki kok Mulus gede gerang jaluk. wis gede gerang jaluk dulang jere lah awakmu gak ro film-film romantis sing drakor draken wis gede-gede yo padha jaluk dulang Gak usah terain nih. yo aku pengen terok kok ra oleh Gak oleh gede gerang masamu. iya wis gede gerang ra oleh aku pengen kok gak oleh Gak oleh ngono ya. da ibu tangan kiwa dek kudune yo nganggo tripod leh nek pengen Iki ya, Bu ya. Iki cilik. wes saya kasih tutorialnya nggih pemirsa semoga yang belum melihat sudah apa ya yang sudah melihat nggih mohon maaf kalau kontennya ini terus jadi nasi sak piro terus jenengan bumbu enek tumbar bawang garam sedikit penyedap tak tambahin tumbar kunyit jadi rupanya ben ayu nggih Rene, Bu. Intane soteng apa terus iya sih terus dikasih royco secukupnya wes bar didang ini ki engko terus dideleh ning panci Ya terserah. panci terserah masih keadaan panas ditambahi tepung Maizena. gak tepung kanji terus ditutuki nganggo ulek-ulek wes ngono tok pemirsa Ya nih, ya tak tulang nenek. terus ada dicithaki nih Gua nek kan. gak bismillah Enak ora? Dikek saus. Enak
Rasane Capratu yo enak. caprah tuh. Ki pibune ya. Ya kabeh gak apa-apa. Gak kabeh iki ibuke. Ya isa seneh ya ben enak. Maknya ngono ya. Makasih. Wes iki gak dolane. Kak. Apa tak dolane ya apa ya? Wes Gak jalane ya berarti ya. dan tekno yang sirami kembangnya garing kalau. Iya, aku sih aku sih ngabeku penene. Dan bar yang durasine ngeganti ibuke setrika kok. Iya, tur. Nyirami kembang pemirsa, kembangnya udah garing. Sediluk garing, sore ndek ini tak sirami isu-isu. Yah menes garing. Mbok pasang selange, Nduk. Kosek. Sabar. Ada dadi mlengkur ki mang piye? Iya. Cek meneng. Aja mbok kenekno kerupuk ya, Nduk ya. Ini lho carane. Heeh. Ambek iki to kudu sirami ratane lho. Nah, iki wis Ratane iki lho. yo ratane yo. Heeh. Tapi piye? Ya wis ora apa-apa. Tapi kudune krono. Ki wayahe kembangnya diganti, Dok. Maksudnya sing wis gak anu wis dipindahi diguwaki wae. Iki wis. Sing ngene iki lho, iki diilari iki lho. Agronema iki lho. Ya sampe tak iki ae kembang iki ae. Keterak ibal ngene iki pemirsa keceblokan bal iki, Dok. Suwek kabeh godhonge. Nggih pun pemirsa nggih ceritane hari ini. Wes engko bengi wes apa ya? Wes ora bubuk ngene Nino ya, Nduk. Sesuk Rano. Besok malam. Nino wis pulang. Kita doakan ya semoga perjalanannya paringi lancar, sehat selalu gitu. Ora nduk diunggahno ngene lho Nduk, bandune aku kudu rasane kudu tak unggahno wae bandune wis stop. Wis rasa anu agi-agi ngono Nduk. Kelep kuwi koko. Kembangnya waktu. Lha iki sok tumbas nopot sing rondok gede to Nduk ben apik. Nah, wes genten tanah sing sebelah kono. Paringi lancar kabeh. Hop aja gi mati kuwi. Doa terbaik untuk jenengan semua ya, semoga yang sakit dan paringi sembuh. Untuk pejuang garis 2, semoga Allah segera memberikan hubungan yang saleh-salehah itu pemirsa. Seumpama ada salah kata pokoknya maaf. Intan pamit dulu nggih pemirsa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kimang bar WA. Lagi apa Nduk? Ringkes Bu, engko bengi terbang. Waktu Saudi jam 1 malam waktu Saudi. Berarti nek ning kene jam piro? Jam 5 nggih pemirsa. Sik tak deloki nek waktu kene darah ya jam 5 nggih. Jam 5 esuk. Kok diperkirakan kan perbedaan waktu ya, diperkirakan nyampe Bandara Juanda Surabaya jam 5 sore. Nyampe Cepu insyaallah paringi lancar nggih jam-jam 09.00 lah, jam 09.00 bengi ngono. Aja kenekno kerupuk ya, Nduk ya. Oh, teles. Yang sebelah kono ya urung ya, Nduk. Sing daerah kono, Nduk. Sing kono wis kabeh. Ya wis, makasih ya, Nduk Tan ya. Wis nang pamit sancek. Pamit dulu nggih pemirsa, kok dilanjut. Bar. Iki wong aku sing wong ae.
Ojo kaget ah, Nduk.